Rukun irung sesama siliasi dengan sesama wayang mana ayo sekalian ayo mana Seni Sekar Putri Sinari Putri Ayu Galuajen Sempla limbeyane Papaya kina sing pesalakan si gorbangat aja lali selawase aduni minangkane si mirengaken sari arep mate kedingkang bayari antong sing paling eman dewe aja lali selawase kang dewa seumurna mama ye Citra mama ye Leo mama sabar emanan sayang Mas Junia keding minangkane bos kayu dewek sing paling eman Mas Uji bos kayu minangkane sing hormati sareng aringis menyeng mangkane ling
ngormati Aguru Sandi Mas Endi Geding Mas Andri Mas Ari Geding Aji sing paling eman Aji sing paling sayang dewe sing duwe 168 dewek sing paling eman aja lok digaweng lamun aadesi Adi putra bungsu sing paling eman apiki sinyak seni kelingan kenang belane putra bakung matanya seni minangkan mama yung us pos martabak dewe jagung bakarane pagir gempang nok egi nok mise singa paling pinter salalalalalalalo mama sabar mama ya citra keding mama ya gina minangkan sinyang kelingan kenang belane asam enom tua tanggung pribasan jaluk apa dituruti mangsawan dia dituruti mangsawan dia dilali beli bisa langgeng dilali por nok egi nok mese sing paling ayu ajalali sarang mas noe keding minangkane papai belkes cewek sing paling eman mas no sing duwe Cirebon TV ayo nongos minangkane sing mirengaken Andri Arise keding ajis mas Endi sing paling eman Yayu Arini sing hormati Yayu Arini aalime keding si mirengaken kelingan kenang belane dilali-lali anggir sembli bisa langali kang lebih sili dilali pur berkelipon nambah lawas kulane nambah kelingan mas ujine bos kayu dewe aja lali mas Leo singat se mama sabar eman lan sayang mama citra hidungan kuncinana ade putra tunggang apiki putra bakungnya keding sing mirengaken minangkane bapak uus dewe aja loki gawe lamun aja lali salawas aja lali saomong bodelar karang sari watu belah besalakan nok ajeng kena jodoh si kena mari langka jodoh jika mari aja belakulan wong seduluran aja bela wong sesanakan gembrang abang piring abang sing panjungan laya-laya gulane sing kaname ibu Eka majikan sepan sareng bapak anak keding sing paling eman bapak anak ibu Eka minangkane sing ngormati Arisa Andri keding ajis sing paling belang aja lo digawe ngamun
jagung bakarane pancer gempa dipakoni putra batune keding ade putra tunggal Mas Piki kelingan kenang belane ajang lopres keding minangkane simirangake sampun tegelan Mas Ucing bos kayu dewek sing bejari sareng Mama Leo aja lopi gaweng lamun Mama sabar Mama Citra kelingan kinang belagane ulang ulang kisi ulah gebuk kali bangsa aja melang aja resi beli rempuk aja dipaksa beli rempuk aja dipaksa jangkrik demi gula mau ditinggalkan jamalang ditinggalkan nok pani memang sayang selawase ya bawa tani leleran lakonana sabar lan panaringan Mama Citra Mama sabar sing ngormati Mama Leone kedhi Mas Endi Aguru Sandi sinyak sing ngene Aguru Sandi dewek sing mirengaken jangkrik kami kula mong ditinggalkan hari dureng dewek leduk muni ketiga duduk sanak duduk kadang sampen siji minangka saka gurune sampean siji minangka saka gurune Mas Yunus ajaran Mas Noe kedi sing duwe jengkon tipi dewe aja lo digawe lamun jayatun kembange kuning ari getun yayu arini alim yen getun balik kamaning yayu arini bos rokok minangkane si hormati si gramir malam bangsari lambang sari jamalane gamelane galu wajah separang kang tanjung agung pangapunten mamaku palit bekas tuan rumah dewe mamaku palir sing paling enak aja ngelamun yen emang jatone maneh mamaku paling emang lan sayang minangkane bekas tuan rumah dewe aja tergelar siro dirojaya dirangan lebur deng panas suci junjang ayang pamikolan digadingke jodoh sanak hidup kata santai yang sini mamaku palir emang sayang agurusan di Mas Endi kedi jangkrik kami pulang mengalang ditinggal kari alon-alon keragina mamaku palir bekas tuan rumah dewe emang lan sayang adu-adu numpak pedati sedi papat larangan dan wong judu sing kena diulati mamaku palir aja ngetegelan aja masnya dia keding agur sandi sinyak sen mamaku palir sing hormati sampun lamun